Samonten nggih. Lha nembang turi putih sepira? Turi putih ditandur ning pinggir sumur. Sleret tiba nyamplung mbok kira kembange apa? Bener ora? Nggih, ten Jogja dereng anu. Kembang mladi, kembang mati dironce-ronce. Elisa wong merati, apa wis ana sing duwe, apa wis ana sing duwe. Wis aja kok tinting iso dhewe aku. Oh, niki modelnya kembang-kembangan ngaten. Ya. Turi-turi terus kembang-kembang. Ya. Ngarang kembang. Kula cobi nggih, kembang sing marai gatel. Iya. Mak ditakoni to, apa wis ana sing duwe ya ngono ta? Iya. Nah iki arep kembang sing marai gatel. Kembang rawe, agawe gatel awake. Aku wis ana sing duwe, merga wis dijodhone, merga wis dijodhone. Deng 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 jret. Ora sida nek ngono. Lah piye? Lah wis nek dijodhone kok. Loh, dijodhokke kan durung ana janur melengkung. Ki napa pupus harap? Kembang pepe mekare sore. Masih ana sing ngarepke, muga sesuk mben dibatalke. Muga sok mben dibatalke. Lah Kaya dongane elek to mo. iki aku jan ngrayu Elisa tenan iki ngene. Mas dolan dongane elek ngono. Dibatalke ya. Milih kembang apa mo? Bar iki kembang apa? Ya kembang jambe no ngono. Jambe. Bang jambe. Apa ya jambe? Kembang jambe mayang jenenge Pak Sun kaya ngarepake neng aku milih liyane wae, aku milih liyane wae. Des. Ora sido demen karo aku. Gah. Lah mau ngejak Lah ning mau Korea. jak ning Korea ora ana modale. Nek ana duite di DPC ki ayo. Kembang dele prongsong wadahe yen kowe golek liyane muga entuk gondrong rambute, muga entuk gondrong rambute. Gondrong ki kok kaya kenal. Lah aku ya kudu karo sing gondrong. Ya napa kula wangune nggih kalih sing gondrong, Pak? Kembang dele. Hah? Kula nggih kembang dele. Iya. Kembang dele prosong wadahe senadyan kan gondrong rambute neng ora karo dalange kaya ora ana liyane. Deng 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 deng. Oh, gondrong ning ra ning kene to. Lah iya no gondrong emang cuman situ kan ono akeh. Kembang gedang ontong jenenge yen kowe nampe dalange oleh duduk 6 anake, oleh duduk 6 anake. Romo ki dongane ya ampun ngaten jenengan niku dalang prihatine kathah ampun ngaten kan kula entuk duduk 6 anake tenan piye. Ya apa kira-kira ora gelem? Hah? Mongko bakul tebu kek sugih lho. Bakul tebu? Heeh. Sugih? Heeh. Ayo ndelok saya. Nah kira-kira aku remen seneng. Dikatanya kalau cinta itu jatuh dari moto turun ke hati. Tintingane pelok Mas.